Kopler iki. Lapor iki. Pler celeng iki. Lapo kon iki? Iki rejek-rejek iki lho, mari ditebang ya ora ndek anu iki apa? Rezeki nang wonge. Kerja apa saiki, Pler? Wah nganggur tok iki aku lek duwe penggawean ndek Jak Porek. Nganggur, lha Iya. aku dhewe skillku iki di dunia penyolongan tok. Jaken aku lek anu nganggur. Sopo apa sing kena didol lah? Gak ono koyo barang apa kewan-kewan sing kena didol. Masalahe ono sing kira-kira kena diakali. Aha, aku duwe ide. Apa? Kang, awake lak duwe kurungan ah, Kang. Duwe. Kurungane ono tutupe gak? Ono kuwi sak tutupe. Sak tutupe yo. Sak tutupe. Iku manuke dijupuke, Kang. Ya terus. Aja didol. Lah engko diseni MP3. Nah, karso iku gampang klekutane, Kang. Ngono. Iya. Oh iya. Kok diwarah manuk opo lah ngono. Gampang wis. Manuk larang masalah. Manuk larang. Ngono yo. Ngomongi ngono. Oke ya? Oke, masuk. Ayo dijupuk kurungane, Kang. Ayo dijupuk. Ayo. Iki lho, kurungane. Oh, Pler, ayo diseni iki, Pler. Iki wis ono sienane musik anu. Ya Manuk. iki wis tak kei rekaman iki, Pler. Oh iya. Kok wis wonge karek ngaku sitok iki, Pler. Oh iya wis. Nah. Wis Pler, digawa nang wonge, Pler. Ditawan sing warang yo, oleh diake. Oh iya. Oke. Ayo. Iki murai Belgia. Oh iya. Iya iya Ayo. iya. Nah, Pler. Manuke Pler sakmono kae, Pler. Ketoke wonge seneng manuk yo. Seneng manuk wong kita. Oh. Gampang akal-akalan. Iya iya iya. Ayo, Pler. Diceluk ae wong. Ayo. Kangso. Loh, riko Kang Srun. Ana apa Kang Srun? Lho kate nggo manuk barang. Iki lho, Kang. Aku teng ngedol manuke koncoku. Iki enak ta lho. Moce lho. Lho manuk apa iku? Murai Belgia. Iki cara tak dol nang wong apa sing paham manuk iki ketularan iki. Iya ta. Wis sampean murah-murane kan 50 juta. Kira kamu gak muji aku ta iki? Ora, Kang, aku ora tau bujuki, Kang. Lek bakul ya bakul aku, Kang. Jaluk pira wis lancene manuk iki cek lho, muni tok yo. Muni tok kan gak. Ono pegel manuk iki rek. Waduh, jadi iki koyone manuk sip iki. Ora, Kang, aku ora tau bujuki. Iki manuk gewenah glacor iki, Kang. Wis tak dol murah-murahan iki nang sampean iki. Aman aman. Lho kanca kowe iki ngrumat iki mulai dhewe sik ndok sik retak-retak sampe gacor kok ngene, Kang. Wah enak jeneng manuk iki rek. Jangkrik sip manuk iki. Kowe iki cocok ae manuk iki. Piye, Kang? Masuk ah. Ini lho, sip cocok iki. Kena dilomba iki.